Ora, wong sing wigati kok Krekna para wadyabala. Dina iki aku bakal goleki sing jeneng Janaka. Ketemu bakal tak sirnakake. Tak belake sidane Kanjeng Rama. Wah nggih, menawi telu mekaten ingkang atos-atos lho sampun ngatos dalang kaprayetan Sinun. Tukaya sinipi jojot pang mawingo wingo netra kocak ngundarandir ladala wimbo saya kudang jenengku yen aku bisa mateni panengah Pandhawa sing jeneng Raden Janaka. Wah, ana ngendi papan dununge Janaka iki tukulaning mungsuh trubusaning satru sing bakal nyirnakake karo kuwi Janaka.
pun Kakang Yayi. Yayi Karno. Yayi Karno, Yayi madheka dhisik Yayi. Pun Kakang Dwarawati bakal bawa rasa kawan Siadi. Karno madheka dhisik Yayi. Kumandoling pang kebet-kebet pan silawa melu sade pagene tanana tumut pamadyaning Pandhawa aminta negri sapale ipun ruru andelasa yen rinasa melu kingkin Yayi Karno tak pundhut sumeneo dhisik ya Yayi. Koko Prabu ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi kanjuka Koko Prabu. Ya. Banget panarimanipun Kakang Yayi dene Siadi. Atur pangabekti kelawan pun Kakang Pudyastutinipun Kakang tumuli tampanana Karna. Lho niki. Kapundi paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu saengga jejimat paripih. Wonten wigatos menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu? Monggo ingkang dados lampah kula. Ya. Yayi Karna. Marmanipun Kakang nungka kelawan Siadi sumurupa pun Kakang minangka dadi dutaning Pandhawa. Duta pamungkas ngelingake kelawan Yayi Prabu Kurupati gelem ngambah marganing kautaman ngulungake separuning praja Ngastina. Dalasan negara Ngendraprasta sak jajahane. Katone Yayi Prabu Duryudana wangkal wangkot beguguk ngutha waton. Bundan tanpa ratu gajah gelar ngumbar kuwanen. Paripaksa dikukui tegese gagar wigar tanpa karya nggoneng pun Kakang minangka dutaning Pandhawa. Oh, ngaten Koko Prabu. Iya. Upami Koko Prabu menika mboten paridhawuh kula sampun ngertos jalaran. Kula menika sampun apal dhumateng lagak lagon legianipun Yayi Prabu Duryudana. Salajengipun wonten dawuh menapa Koko Prabu? Iki mau nalika pun Kakang mlebu marang negara Ngastina kok Yayi Karna ora ana. Apa pancen Yayi Karna kowe ora seba? Apa pancen ana bab-bab wigati? Iya. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Estanipun kula mire saking Pasewakan Agung. Lho. Apa sebabe Siadi mire saka Pasewakan Agung? Koko Prabu, kula ngreksa dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos. Ingkang rayi ngawangga menika mangke Anggara Ridu. Inggih menika dutaning Pandhawa ingkang nindakaken darmaning kautamen. Pramila langkung prayogi kula nilaraken ing pepanggihan. Kula trimah mboten mangertosi bab lelampahan menika. Oh, ngono Yayi. Inggih Koko Prabu. Lah iya.
iki mongko Bratayuda bakale dadi. Saiki ngene ya Caci. Pun Kakang kepengin mangerteni marang gregeting penggalihe Yayi Karna. Ora to? Jane Yayi Karna kowe iki ngakoni apa? Ora yen to pancen kowe iki kadang Pandhawa. Lho inggih Koko Prabu, kula menika ngakeni. Kula ngakeni menawi Pandhawa menika kadang kula Pandhawa ingkang pambayun. Lah iya. Mongko perang gedhe iki Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa Kurawa bakal tawurana madyan Tegal Kurusetra. Lah banjur nek ning lelakon kaya ngene iki Yayi Karna bakal kepriye? Koko Prabu diagung pangaksama paduka Koko Prabu. Paripaksa kula nyena pateni wonten negaring Astina. Kula mbebela kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Lho, apa ora kleru kiblatku? Klentu kados pundi? Jadi nalika ngarep Pandhawa kuwi kadangmu. Lho lha iki kula ngakeni menawi Pandhawa menika kadang kula. Lah keneng apa? Kok kowe ora mbelani kelawan kadang? Koko Prabu, mangkir biyen sampun klintah klentu. Perkawis kadang nggih kadang. Nanging bab perkawis kewajiban menika boten saged dipun campur utawi dipun sambetaken kaliyan kadang. Lagi wonten mriku menika Koko Prabu.